Lek Borobudur ini memangnya coro AC tanah Pulau Jawa le ya. Lek diarani AC dunia salah. Kaya sing tak omongne dhisik. Terus niki Mbah, nek Tasik kula niki teka-teki Mbah, masalah ke kerajaan Mojopahit. Mojopahit niku kan rumiyin kan kerajaan sing paling kuat Bang nggih. Ngantos juga Malaysia, Singapura kan kekuasaane. Iya. Lah kenging nopo Mbah? Kados peninggal-peninggalane nopo bekas-bekas istana ngantos sak niki kok ketingale kok hilang lenyap ngoten niku Mbah. Loh, tapi kan wis mulai le, mulai bermunculan walaupun sik ketara pandhasine tok saiki kan wis mulai hilang. Mbah kados leluhur rumiyin sampun kapundhut wonten niku lho Mbah. Saleh kan wonten nggih Prabu Brawijaya, kados Gajah Mada, kados pokoke lintu-lintune Mbah, raja-raja rumiyin wonten niku saged nitis tempo wonten kene. Lah saiki kan wis lek sampean jelak ngomong tentang kuwi. Anane corona ki mau leluhur-leluhur sing mbok omong niku mau jane wis padha bali ya Le. Tapi kanggo karo dulur-dulur ki ora padha mahami, ora padha disambut. Terus akhire ngamuk. Berarti intine kados bencana kalau winginane Mbah wonten banjir gunung wonten niku nggih akibat saking leluhur niku Mbah. Akibat saking leluhur ya saking serakahe manungsa ya sing tak omongne nalika jagat sak isine dicipta iki antarane darate karo laute sik keseimbangan padha. Ya saiki kan wis adae banyu diciutne banyune do mbludak. Di samping teko kuwi juga terus leluhure iki betek ora disambut ngamuk ya kuwi mau iso juga. Boleh apa iki kan wis diarani zaman akhir ya Le. Nggih, Mbah. Sing tak omongne winginane kan zaman Brontoyudo. Perang. Nah nek ten gene pewayangane nek wonten Brontoyudo mesti kan timbul ini pari kesit Mbah Winjing niki. Ya kudune ya Brontoyudone dhisik. Lah nek Brontoyudo otomatis Adilengko ya. Boleh engko kan wis bali nang zaman Jawa Diponeh Le. Jaman Jawa Dipo ya gak mungkin ya lek arepe kaya jaman kerajaan, tapi lek dipikir karo teke menungso gak teko nih. Tapi lek sing alam mengendaki tidak ada yang tidak mungkin kembali kejayaan Majapahit. Boleh kenyataane leluhure wis padha bali menginginkan cita-cita kembali kaya kejayaan Majapahit kan. Tapi ndak harus Prabu Brawijaya muncul kembali tidak. Ya cara nugur salin casing. Nggih. Berarti niki bangkitin Nusantara, Mbah. Berarti ngentosi niki benjing nek pun Brontoyudo sampun selesai Mbah Noni. Nah, iki kan wis Mbah No wis entuk kode alame tanggal 22 Mbah No berangkat le. Ini sesepuh pini sepuh sing duwe amanah ki mau tak jaluki tanda tangan sing isine cita-citane Mbah No kepengin bangun sekolah Jawa iki mau bisa segera terwujud. Amin. Aku wis ora arepe njaluk bantuan negara kok mbangun ku. Kane sing wong do duwe amanah-amanah iki sing sanggup. Mugi-mugi Mbah terlaksana niku menjing. Iya, saiki ngene sing penting ke pemerintahan ki mau ora nemen-nemen lek ngatur. Ya malah engko orang spiritual kan bisa membantu negara to. Ya nganu ya kenapa ya kok nganti amanah sing kaya ngene kok diserahne wong sing mepet lemah kaya Mbah No. Tapi memang ya bener le. Seandainya diserahne wong sing duwe strip ngono kira-kira wis dientekne malahan. Malah ora karuan kabeh, Mbah. Nangane Mbah No arepe mujudkan.
Jenengan niku sadurunge niki angsal isyara napa pripun, Mbak? Ya petunjuk. Petunjuk nggih. Petunjuk. Malah dituduh ya anggene nggih kene nggih kene nggih kene wujud. Piye to? Wujud. Ngendikane pripun, Mbak? Jenengan saged dicirasaken sekedhik. Ya saiki iki engko Mbah Nol wis terbukti nggih ya wani cerita. Isik nang sampun le ya. Tapi Mbah Nol percaya diri. Le cita-citane Mbah Nol harus bangkit Nusantara ini. Jadi ini wong sing merasa Jawa untuk penyucian dirinya nanti kejadiannya di Borobudur. Kak bait yang Jawa temriku bisa dibangun lagi mercusuar dunia nanti di situ. Lek Borobudur ini memangnya coro AC tanah Pulau Jawa le ya. Lek diarani AC dunia salah. Kaya sing tak omongne dhisik. Terus niki Mbah, nek tasik kula niki teka-teki Mbah, masalah ke kerajaan Mojopahit. Mojopahit niku kan rumiyin kan kerajaan sing paling kuat Mbah nggih. Ngantos juga Malaysia, Singapura kan kekuasaane. Iya. Lah kenging napa Mbah? Kados peninggal-peninggalane, napa bekas-bekas istana ngantos sak niki kok ketingale kok hilang lenyap ngoten niku Mbah. Loh, tapi kan wis mulai le, mulai bermunculan walaupun sik ketara pandhar sini tok saiki kan wis mulai digali. Dan di sini kan nalika 2017 Mbah No kan ya wis cerita tak koniteni 2017 ada apa, 2020 ada apa. Dan di sing tak omong nendek ngenane kae. 2017 muncule Keraton Jawa, ternyata deklarasi kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2017 Presiden Jokowi seandainya kan gaya pakaian adat tuh guys. Gih, Pak. Kan perlambang arepe munculnya Keraton Jawa walaupun masih adate. Jadi dulur-dulur ini ngene ya, sing sesepuh, bini sepuh, yes kabeh wae, monggo sesarengan kalih Mbah No tentang Jawa ini aja kurti agung ke budaya nitok. Aslinya Jawa ini tuntunannya enak kan cuma adat dan budayanya yang digembor-gembor nih budaya diluhung waduh ajarannya masalahnya kalah kali ajaran tamu nih kenapa bang? Iya, ya memang kenyataan ngono. Tapi ya salah dewe aja nyalane kono lan disi kok gelem gelem diakali trei wong Jawa iki wis monggo diakali ya manut tapi duwe kepercayaan sing ngakali kung kongkon nanggung resikune dhewe-dhewe kan ngono nggih lha niku enek le sing diarani sing tak omongne wingenane wulak-wali ing jaman dhewe sing malik jaman iki Mas mangkane saiki Brontoyudha ya le mangkane Brontoyudha iki mau ora gayane menungso le kingko gayane alam. Jadi ini lek nang kuwayangan orang ngomong nih sing satu saru limo oleh satu menti menang tidak. Nelele. Brontoyudha ini kan fenomenane alam. Betul-betul perangnya menungso. Ingko. Perangnya alam dah. Perangnya alam. Brontoyudha ini lek nang kuwayangan kan wis kinodrat tuh. Ini suara kena dihindari. Yo podo nang alam rame ki yo ngono. Jadi bolak balik ing zaman ni gak kena tindak. Gak nilai dinalar ya rute ke menungso gak temu deh, gak temu. Broto itu niku berlaku tenggene Nusantara mawon apa sedunia mbak? Ya dunia no, diarani alam ini dunia no, dunia. Makanya kerajaan Majapahit sing di Panglima nih karo Patih Gajah Mada kan bisa menyatukan Nusantara tadi. Penelitiannya Nusantara kan sepertiga dunia. Tapi kuwabeh sih gaya Nusantara. Wah Mbah No sing sik rada mbedhedhek kuwi lho yo. Kanten sing ngendikan ngeten Mbah.
kebangkitan Jawa Dewi Pamangkin itu diwiwiti saking Bali. Pripun ngoten niku, Mbah? Ya mangkane kan tembung Bali iki ya kan kode alam ya, Le. Mangkane sing diarani Bali. Bali Jawa. Ngendikane Ismaya Jati aku jangkep 500 tahun Bali Jawa tapi aku nagih janji kan swara wis ngombok ora to. Sudah. Ya boleh sing kekeh tentang orang spiritual iki memang Bali, Le. Ngono lho. Oleh bumine ngamuk iki kan wis diabaikan. Dulu kan masih ritual tentang sedekah bumi kan sih enek. Nggih. Dan iki terus sirik kok, Mbah. Dimutur mantun. Iya sing sirik iki iki tenono kuwi. Aku Mbah no lek nyedakne mandi ya, Le. Wong sing muni sirik-sirik tenono kok lek mati. Wis mesti mandi. Wis mesti mati. Yo treloro. Ya sare tuwa. Mbah, nah supadosi tiang selamat saking bertoyudo benjing ini pripun, Mbah? Kedan apa, Mbah? Ya, saiki tuntunane sesepuh ini sepuh yang wis kawuri saiki mulai muncul ya gitu nih. Contohnya, Mbah, pripun, Mbah? Ya, ayo balik nang ajaran Jawa Dipo. Wonten sing taklet ngeten, Mbah. Sapantune perjanjian kalih Syekh Subagir. Sabda Palon iku ten pundi? Sabda Palon saiki wis ngombawara nggih ndi-ndi, San. Nggih, etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh kodon padha-padha metu kongkon ngumpul. Lagi engko ngumpule sing kok kulon ngetan, sing kok ketan ngulon, sing kok lon ngidul, sing kok kidul ngalor. Lagi engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwalik ngono ae. Diwalik itu pripun, Mbah? Ya di Mbah. Oh, duduk kiamate. Kok duduk kiamate. Ya sembuh to kuwi fenomena alam kok. Lek dinalare nalare menungso gak teko le. Mbah no punya keyakinan bolak-balik ing jaman tu terjadi. Pasti Mbah gini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadine apa ae lek sing sik gayane menungso mbuh taune mbuh bulane mbuh tanggale pasti akan hancur. Wit titenono ae. Niki wonten pitakenan, Mbah. Monggo. Ciri-cirine tiang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, okay. Kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngetrapne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono kuwi mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon, Mbah niki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih kangge mblenduk wetenge dhewe kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbah. Lek dukun sing kaya Mbahno iki ya kena kuwi sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbahno kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omong ni nang putra wayah Mbah no lek nganti njaluk ngene tak kon golek linggis tak kon ngepruk ndase teko mburi. Kuwi ora pisan pindho ping telu kuwi. Lha iki to Mas kok nutuk sanggon penjak. Salajengipun ngeten, Mbah. Monggo-monggo. Ilmu sepatu saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbah? Ya saiki sing diterapne Mbah No iki tutno dhisik lagu temen liwato dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani.
Terus andene sing urung kecukupan kangge golek kebutuhane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe nangge akal siji. Terus mbudidaya karo ikhtiar. Tapi yo wangel yo le iya karo ora iki mong sing iso padha nu wangel. Maksudnya iya karo ora iki sing antarane njoba karo jerone padha. Abot bae niku. Nah iya kuwi mau. Njobane nrimo ta. Ya iki, heeh.